Ya, oke. Salam no kiri kembali. Betul. Dek, kowe pancen ayu, yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene pikar jambe yen tak sawang tambah ayune. Cocok dek, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Kowe ana rong minggu tak simpen ana jero dodotku. Sumi dobel pancen ayu lah. Kembang desa asli warna kiri. Sumi pancen ayu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Sumi pancen ayu. Wono kiri sumi lali ten ayu awani sumpah sikilku ketiban palu. Hey! Ya pacat tabe gak usah ragu-ragu. Panceni tresno hey la laras budaya Indonesia. Masalah ngelamar belakangan. Terus piye Mas? Sing penting dulu. Indonesia bersama Mas Sukadi, MC-nya Indonesia. Dek, kowe pancen ayu, sama-sama. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Sama-sama. Lambene bicara sambine. Yen tak sawang tambah ayune. Cocok dek, aku naksir kowe. Pirana apa kowe wis ana sing duwe? Hey, wis ana rong minggu tak simpen ana jero dodotku. Yo. Sumi pancen ayu. Kembang desa asli wono kiri. Sumi pancen ayu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Sumi pancen ayu. Kembang desa asli wono kiri. Sumi pancen ayu. Awani sumpah sikilku ketiban palu. Hey!
ya Dik cepet marang wong tuaku yen panceni tresno cepet marang wong tuaku matur sembah nuwun Mas yen pancen wis tresno Dik cepet lamar marang wong tuaku tepuk tangannya mana